Nah, iki lho pembuatan nasi. Niki oh, lagi nasi putih. Niki nasi kuning lho. Nasi kuning. Nasi kuning perang ke sego gurih toh? Iya, gurih tapi kunir kayak kunir. Oh, alah ngoten toh. Gur kacake disukani kunir namung ngoten toh. Kunir. Oh, tak kira enek bumbu liyane. Enek, sere. Lho, kayak sere barang. Sere. Iki lho sing tukang guys sego kuning. Mbak ambek promosi lek sing pesen nasi kotak apa piye ndang ora apa-apa. Hubungi. Hubungi saya. Hubungi saya kalau lho isin toh. Iki tukang nganu Mbak Susi. Seng share pesen jajan ya Mbak. Jajan nasi kotak. Selangsung hubungi Mbak Susi ya. Wes apa seng kena hubungi apa FB ini? FB ya kena. Apa jenenge? Jenenge FB ini Niar Susiani. Niar Susiani sama hubungi lor. Share pesen sego kotak. Ini persiapannya udah 85% ya. Acaranya ntar malam. Mungkin nah acaranya mbongko tak liput atau enggak lor ya. Tapi kayak ginilah kerukunan masae kate isuk mang lor iki. Lah kayak nek Pak Oprot. SC campur dadi. Wah, wonten SC campur napa to? Bah. Gimana? Lah iki lho gong dadi aku arep pici-pici, Pak. Dek kenteni santen. Wong kanten kentasi santen. Iki lho lor. Ngerekam badine icip-icip dimek. Gilir es campur hari ngenteni anu acara ulang tahun Mas Rian, mudah-mudahan Mas Rian Kentung dipanjangkan umurnya, dimudahkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya ya, dan tercapai apa yang dicita-citakan ya, serta berguna bagi nusa dan bangsa serta berbakti kepada orang tua ya. Mas Rian Kentung yang ke-19. Loh, lambine sampean ora dibenekne? Enggak, sumuk gak? Sumuk. Nah, iki lho, Lur. Ini dicitakane niku. Oh, dicitak model tumpeng ya, nggih. Iki lho nasike semene mbane, Lur. Engko rencana undangannya wong 100 punjul, Lur. Okay. Halo. Lho ndak klamben sampean. Wah iki. Nek kuwene. Enek kuwene ya. Kuwene engko buka aja diris lho kuwene. Engko sian. Engko dipangan. Ya yo engko. Buat sahabat desa, terima kasih waktunya yang udah menyempatkan nonton video ini, doa terbaik kagem panjenengan ya. Kayak ginilah repote lek duwe hajat lur. Cekat dhewe ngene iki. Kadek wingi. Mbak Susi jare mung lek tangi kat subuh jare. Subuh Mas, aku jam 3. Tengah 3 tangi. Kumpulan. Bagian perjajanan. Mbak Susi jajane apa ya Mbak iki jenenge? Lumpur. Lumpur Lapindo. Donat Nogosari. Napa niki? Dadar. Dadar gulung. Lho donate mboten bolong. Ya bolong. Niki. Apa bomboloni? Oh, bomboloni lho. Bomboloni. Nggih, ceru iki aku. Jajan iki. Lumpur Lapindo. Nggih, lumpur. Eh, udu iki juruh es udu gedhe. Jajane sing bunder, Bu. Sik. Iki yo mbah nang iki. Kurang santannya lho es campur. Ngrias teh. Dalam iki wes sampun iki nggih pun lang anu apa balone ra mau pasang tong kayak sing ulang tahun balone bosku kali ini jajan lompat. Oke bosku ada lele lalapan niku menune lho lele dan ketaki ya ketaki uduk. Wah, roh makmu telah lakukan ni kemudian. Aku yang jualur, KSC ini segera ramu kemudian itu. Enak ini. Enak loh. Sing jelas pun melek. Mbak pesen ketaki bisa ke Mbak Susi lor. Pesen ketaki. Jaluk sing biar lek ketaki.
Lho iki proses pembuatan apa Bu? Buceng. Bucenge nggih. Buceng. Buceng wong Jawa. Buceng. Kuwi kok enek godhonge ijo. Nasi kuning. Nasi kuning. Bumbune napa ae? Sere. Sere salam. Godhong salam. Pepijai. Salam pepijai. Salam pepijai. Wis disopen majan jang lebih hak. Salam bepinggai ini tumpengnya, digenahnya tumpengnya kurang ditumplek boleh jarang ditumplek berarti yang hias ya sampean kok Mbak Sus? Oke Mas. Oh, berarti gelolor saya pesen buceng tumpeng Mbak Susi. Mbak Susi berarti kayak apa ya Mang? Nasi kotak, jajan, buceng bisa Mbak ya? Bisa dilayani masih Mbak E net net ngeten iku. Ambrol Mas enggak dinet. Wo ambrol. Wo ngeten. Emi? Kupe dikone sendi apa? Aja. Ninggane. Wi. Cicit-cicit. Cegati cegati tumpeng ae lur ndelok numpleke rada suwi. Wah, hati-hati apik, Mbak. Jan jos. Jos gandos. Jos gandos. Jos gandos lur. Tumpenge buceng ya. Buceng apa tumpeng? Buceng lek desa. Nggih, buceng. Buceng kuning. Tingkat loro lek tingkat kale. Kale. Oh, lolor. Tingkat iki lebih bagus. Lebih tinggi ngoten nggih. Tempate sempit. Pengen aku lho enek mang jathokno. Ada yang ini iki wombo, Mbak. Oh, ada sing atom ngono lho. Sing lek ku gawe pas aku syukuran kae. Kejan wombo konane. Lah mboten bejo nggih anu. Syukuran. Dalam? Kenging. Pun. Hai, Mbak. Segane anu. Segane isek. Sangat. Yes, aku tak cukup nganu, Lur. Mungkin videonya cukup sak ini aku tak cukup adah gawe neh iki. Mendelok lek ngias Mbak Susi. Wis dadi tumpenge nggih. Tumpenge nasi kuning. Kok wonten apa nih kelupane nggih? Nggih. Enak kelupane. Genepe jodone. Ambil goreng nggih. Telur. Saya telur dadar tapi dibunder. Dibunder niki nggih. Kelur lek ser pesen tumpeng daerah Pangurjo Kali Tengah ini Mbak Susi. Sego kuning. Oke, buat sahabat desa mungkin segitu dulu videonya, disambung di konten selanjutnya. Mungkin habis maghrib nggih Bu acaranya? Nggih. Habis maghrib acaranya dimulai ya. Baik inilah kerukunan hidup di desa ya. Dikala ada hajatan. Terima kasih buat sahabat desa yang sudah menyempatkan nonton video ini. Doa terbaik kagem panjenengan semua ya. Teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan dan selalu syukuri nikmat yang ada. Saya YouTuber Gunung dari Blitar Selatan, apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.